Aduh. Dineh. Asik ya, Cuk. Loh, kok kuesnya hilang ya? Kue iki. Iki solo level dunia loh. Survei Gunung Salju. Nanti lagi. Hah? Isora? Neng piro iki opo? Eh ora, neng kene opo? Taman kubu sing geo iki. Ngisor dhewe iki lho, nggon laut iki lho. Iki lho ngedelok. Oh, iki. Iso, teleporte engko ning kene iki. Yo. Eh, tapi adewe ndonone renang lho iki. Nggo kaya atau kowe? Lawan tanah iki. Mantap, mantap, mantap. Eh. Aku teleport ning ndi? Oh no. Rasa aku tak isi nganggu Barbara. Barbara ada ulti kok Barbara. Masa mungkin aku nganggu kaya aku nganggu kaya toh. Buka jalan. Buka jalan yuk. Nang ratakan nih cok. Dene sih, dene sih. Kok kene iki lho. Ngopo to ulti? Ayo mau ngono kuwi nek dulti. Heh. Mencar-mencar lho. Tujuane pulau ka lho ngarepe lho. Ore wa mihari o suru. Oke, numpang bos. Salah jalan, cok. Dono, dono lagi lo. Ah, dono. Oke. Ayo lah, aku dono musuh toh. Oh. Oke. Ayo. Oke. Dono sob, kilo arah kui lo. Ayo. Oke, bela. Komplain, cok. Oke. Mana ya? Setrum lu itu. Oke. Ora ya santai, ora kebablasan lagi. Oke. Alright. Oke. Ya lo, kubu saya lo, bung-bungnya lo. Otomatis siagari. Opo saja lah anjing ah. Lawan tanah ini ngerepoti cok. Kita nonton sebelah sini ada apa. Song laut lepas. Barbara, gini, gini. Iku yo. Genki daste yo. Dek, dek, dek. Tak healing bro sih. Tidak apa ini omongnya. Ayo dajar wae. Lagi. Aku bos ayo iki mau biar. Asem ya. Apa kowe ya? Ayo, tunggu oke, ku asem ya. Kore. Music start. Dajar terus. Ku asem ya. おとなしく仕上がる。ちゃんと。くれ。わしもじゃのあかよ。ないでいき、せんいきよ。いき。こいつはどうだ。や。みんなを守るため。ああ。そこ。や。ああ、ジプロギーバリー。よっ。よっ。
mau itu. Ayo iki, ngarepmu iki. Kore. Ya. Tak basahi, tak basahi. Biar lembek, biar tanahnya lembek. Gangsingan. Tas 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 tas. Balmu ne bro, bro. Oh my. Gitu. Oh, iki apa? Ayo tak healing, tak healing. こいつはどうだ。せや。くれ。すまんすまん。と。は、ミュージックスタート。お、からでしょ、病。え、バレた、オールディね。 Ini bani apa iki? Pasem ini bani trek lencong yuk. Awas trek lencong yuk. Awas awas yuk. Mati yo. これ。この瞬間お前は永遠持っている。元気出してよ。おとなしく仕上がる。あ、しょ。あ、しょ。ペンメル。ダイソー。あ、ダイソー。あ、ngampas。ヤ。ペン手わぎペン。お、sakit banget, cuk. Tapi biru lagi dari soi. Udah lumayan lah. Kore. Barangnya wangi tak kick, cok. Saya garis dia tak kick. Oleh garis dia tak kick santai. Kita main curang, cok. Wah, semi. Tak kick. Iya. Iya. Takik jo. Takik jo, jo. Mantap.